nunoni nenon nunoni. Terus nih. Arek sing dieling-eling tayu bluro. Lah sing marane ora joget kok.
kasih Mbak Kori matur nuwun. Coba saya ganti presiden sing tengah dhewe Siap, ayo gini ya, gini dok. Mas aja dipleroi. Mas aja dipoyoki. Kalau tinggal aku mungku dadi Selamat malam Mbak Widodo. Nggih, Mas dalu Mas Ige. Sowan wonten Miri Gedhe mriki. Ndongake napa dateng warga Miri Gedhe mriki. Nggih. Sasandungane. Awakmu ndungane awakmu dhewe ra mandi ya ndungane wong. Lho, mosok Jo? Niki ndungane muga-muga dhuwur katani Pak Gandek. Iki dadi katresnane Pyai Kathah. Oh. Kowe nek kepengin anakmu sesuk ulang tahun, golek kado ya sike bungkusen. Kaya kado pisan. Iya. Kene. Awalnya tengah. Ya. Apik tenan iki. Jajal kula saben malah bae bakul celengan aja. Ya mboten kok iso. Siap ya, Yu? Alhamdulillah sehat. Ya. Alhamdulillah. Anu padakno to ben iso sejajar ngono. Piye, Mas? Amin. Nek ngono ki kita oleh serasi. Serasi. Rada jengkeng. Sampeyan yo sehat to? Karo aku. Aku sehat, Yu. Sampeyan rene karo sapa? Aku ya bareng Itu tuh mundur. Terus Anu sampean teko jam piro, Pak ya? aku teko jam 6:30. Maju neh wit. Sehat ya, Yu ya. Alhamdulillah Ini sehat. malah Maju kaya mundur. mentok lanang karo mentok wedok. Sate kok iso. Niki spesialisnya tuh menika yang bisa dinamakan sinden Blitar yang paling agresif niku Cih. Yu Widodo. Paling agresif. Betul, Mas. Lek kaya sinden-sinden menika paling nembang mek nun sewu Rono Rene Rene. Biasa. Lek Mbak Widodo menika nembang karo menek terop biasane ngene. Hei, aku iki kesemangaten Iya. kok iso. Nembang napa Mbak Widodo? Bebas. Nah. Bebas wis, Mbak. Yu wis bebas Yu. Wis jenengan wis. Melu aku. Mas iki bebas sampean nembang apa? Melu aku cedek lho, mah aku teko kene. Kene cedek ya? Yo cedek. Karo Miri Gedhe ki berang kilo? Berang kilo? 3 kilo mean, Mas. Masa oleh kurang? Sekilo piro sekilo? Biar nyang-nyangan nopo. Nyanyangan dok ngono, Mas. Doke kluduk lho. Mbak Widodo iki anu nun sewu lho, Mas. Pripun? Ambon daleme ngriki tapi cara mendidik keluarganya hebat. Lah pripun? Aja meneh kok keluargane. Ingon-ingone dididik apik kok. Lho, carane pripun? Niki dhek wingi tuku pitik Thailand. Lah kok ndelalah niku iso nunggu omah lho. Mosok Nggih, pitik Thailand iso nunggu Mas. saged. Saged, Mas. Lah kok iso? Niki Widodo pas dhek wingi kula ajeng main teng mriki Heeh. juga mampir to. Heeh. Niki mboten wonten. Heeh. Teng ngarep niku enten pitik loro. Heeh. King Thailand niku sing ndase mekrok nika. Iya, iya. Lah ngoten nggih kula ning ndi to ki Widodo ra ketok ki terus aku. Yo Widodo terus sing enten pitike. Heeh. Terus kula teko, "He, ngono-ngone dodo ki aku ngono." Juraganmu ning ndi? Ngoten nggih nyauri kok, Mas. Nyaure piye? Ngeten terus ngoten niku nggih. Oh. Sing sitok. Sing Sitok nggih ngoten. Lho, lah ning ndi? Bojone barang. Ngono. Berarti kluruk kuwi ra enek. Niki akhire nggih kula omongi. Heeh. Ngono kaya Yu Widodo duwe ngon-ngon ning iso njaga omah, ya iso nampa daya. Paran pitakonan iso. Nggih, niki dhek wingi tuku kirik Kuwi kirek. Nggih, Mas. king Australia. Kula Larang. nggih kula tekok ngoten, "Lih, kluthuk ning ndi?" Ngoten niku. Wah, nek jegoke siji ra ono. Heeh. Lah bojone ora ono meneh bojone. Terus kula mulih, Heeh. balik melih. Heeh. Lah kok kula tekoki, bosmu ning ndi?" "Jegok, Mas." Kalih niku enten teng Berarti omah. ono. Lah sing wedok enek ora? Ngoten niku. Heeh. Enek lanang wedok. Lah terus do ngopo ning jero omah? Lah kok terus menggeh-menggeh tok. Ngopo ijo ning omah, Jo? Panen cengkeh, Mas. Kaya urung wayahe panen cengkeh kok iso. Kok Ya, yo Mbak, napa lek ijen? munerokne kok yo persis. Ya wis Iya Mbak karo Ijen iki opone to, Mas? Loh, lah nggih. Tembang ijen opo piyambak? Piye to wong iki? Saploke sing keri kok. Sama Dewi, nanya Dewi. Griges wae. Oke. Grigis tadi akan ngumut permen iki grigis. Mumpung Gigis. ditegani Mas Arif saking Nggih, Padepokan. Jeng dalu. Alhamdulillah. Bapak Lurah napa ngersakne? Duet, duet lah. Duet.
Oh, wis. Ngesake jenggleng. Jenggleng caping gunung. Lek niku mengke mawon. Nggih, dirantos. Kula tak sing jembeng mah. Dirantos kaya bakul jamu. Dirantos nggih klodek riyen. Klodek riyen. Enggak sing caping gunung sing anak-anak. Nggih. Pengen widodo tembang grigis. Coba. Aku tak ngrungokke aku yo tau krungu. Oke, kulo kenan bener terang temir Mas gitu. Lah pun ati to Oh, lah. betul. Gak sepira Bas akan Bas. Kuncinya apa? C. Apa? Kunci T, Pak. CB. Asik. Ayo. Mangga. Loh, ral dulu to. Ral. Wah, modelmu jan Rale. gelungamu abang, semirane rambut abang malah kaya ndas manggis. Orang mau emplok pisan Mas. Kok mau kerokoti ndasku. Oh, dia kenal tahu disembir ijo to. Iya. Rambutnya ijo, Nggih. gulungannya ijo. Heeh. Lagi meneng lapangan, lah kok pakan meledos dasi. Malah bodak. Kari manis, kurang manis tambiai kula. Asik niki asik. Nggih niku wis ngono tok rale. Lelo. Lah iya wis. Nek ngono tok to. Iya mek ngono tok. Wah, larang men layakno kowe ra dur-dur. Akan ndek kaya. Musik berpacu dalam melodi. Ya. Cakrat Indonesia. Eman ku di heman. Hari seru, hari kota nisan. Ojo wedi kelangan. Dong jodoh sing pegalian. Soyo sumin tertutuke. Aku riko nangis. Apa tahan dirasakno. Yo! Ho, Kari manis, kurang manis tambiai gula. Wis yo wis, hang diko mikir sing guna. Kari manis, kurang manis tambiai gula. Wis yo wis, hati pikir ora kerasa. Kari manis, kurang manis tambiai gula. Wis yo wis, hang mikir opo sing guna. Kari manis, kurang manis tambiai gula. Wis yo wis, hang riko ora kerasa. Cek
elok. Mbak Widodo nembangi iso karo Wah niki. joget napase ora pedhot. Lah niki mbiyen sadurunge dadi sinden dadi debus mbiyen pemain. Masa? Pemain debus mbiyen iki. Pemain debus dadi karek. Nggih, makasih Mbak Widodo nggih. Sami-sami. Mriko kula pawon request saping gunung. Nggih, Bos. Siap. Niku dawuh. Ayo. Coba yo. Aku ora pati. Coba, Dik. Kula nggih mboten paham. Ini HP-ne dititipke sik, coba. Nah. Telu, kabeh telu. Nah. Telu. Mbak Nicolen karo Mbak Gabriel. Yo. Coba. Telu kene ya. Iya telu. Karo si Nonong. Marai awake dhewe iki kalah karo teknologi, Bos. Oh iya. Kadang saiki iki ngapalke lagu ya liwat gadget. Betul. Delok apa ki Berita, ya. perkembangan info-info ya liwat gadget, liwat HP. Dadi saiki tangi turu HP, arep mangan HP, arepe adus HP. Mulane secara apa ya? Non saya baik. Wah. Mulane cara kita mendidik anak agar anak kita tidak terkontaminasi dengan gadget. Lah kuwi lho. Teknologi itu Nggih. non saya keluarga saya itu selalu saya tanamkan itu baik. Ngono lho, Bagus, Bos. bagus. Nggih, kula niku mulane tangi turun niku sing kula golek mboten HP baik. Kula Sing mbok padosi sinten? anakku. Karena mendidik anak biar lepas dari gadget. Enggak, mergo HP ku digo anakku. Dadi aku wis Lah padha wae kowe. Leset kowe iki. ayo sampean gunung. Kasih nih, Dek. Nggih. Siap Bos, nggih. Sampean umur pinten? 18. Ya oke. Saya sekolah lho ya. Tasik. Lah sik, Oke. sampean sayu. Kula. Oh, iki duwe bojo iki. Lah kok ngerti jenengan? Sekolah aku wis aku. Iya. Sampean sik sekolah. Nggih, Kelas pinten, Duk? kelas 3 SMA. Oke, lulus niku. SMA ndi, Duk? SMA sampean niku. Alhamdulillah. Oh, iya. Tetep lanjutkan. Nggih. Sing bener ngeten, Duk. Sinau kuwi tradisi dhisik modern lagi mengikuti. Betul. Sebab so nek sampean sepuh, nek sinau tradisi nyinden, nganti sepuh sik nyinden payu. Kok nek nganti sampean dolanan-dolanan sing modern sik akhirnya menginjak usia sepuh terus engko balik nyinden nek tuwek lak ra payu. Mosok arepe nyinden tuwek mek turu tok ning ngene. Kan jera apik. Yes bener ngene iki tetep sinden disinaoni. Nuwun sewu. Hmm. Tapi lek adik iki sepuh, jenengan sepinten? Loh, aku nom neh. Mergo aku sampe tuwek nglungsungi. Mergo aku sik Kaya ula. Loh, tunane Antareja. Mbak ini Mbak Putri. Asalmu sama, Duk? Kula Gabriel. Gabriel. Mbak Rodorono, Nicolen, Dek. Sampean Diva. rodok mriko. Nah, sampean rodok mriki tengah, iki rodok rene. Ya, sampean gunung. Coba. Oh, sampean sik. Gabriel. Tengah sik. Oh, Nicolen. Nggih, Nicolen. Ya. Senior sik iki. Adik kelasku kaca adoh tapi adik wadon. Niki. Lah, nggih to. Jenengan iki lek ngendika adik kelas no aku melu tuwir. Iya. Nikol. Jane jodone karo aku wong di gingsul kok, Dek. Wah. Bojomu ben yo gingsul to Mas Luduk? Gingsul tapi wakeh biyen. Dadi untune ini gingsul tok. Mrongos kok bojoku. Layakno pas salat ra tangi-tangi. Lah tangi-tangi wong pas sujud lah kok untune kecalon saljadah. Bareng ngatuk malah dadak merak. Yuk. Slendro sama ya sini. Saben bengi Jigleng sinden nom jo. nyawang Ku konang mumbul jo. Wet. Bengi iki aku tak ora ngrusui panjenengamu Lenjeng Gleng. Iya. Aku tak menehi purba wasisa ning panjenengamu. Aja mbok ganggu mergo iki telu Pak Iya. Iki pendak kula niku kula umpamane kaya ngombe obat. Obat sehari 3 kali. Iya, pagi 1, 1, 1, 31. Menika Kok 31? Pagi 1, siang 1. saya. Kuwi nek pilih siji, nek pilih loro. Loro berarti isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Sore lore. Nah, nek pilih siji, isuk pagi siji. 1, 1, 1, 2, 1. Nah, ngono. hati-hati lek overdosis. Boten. Ayo gendang sama Nduk. Gabriel. Yen mamaja Sampeyan, Mas. amung karo
Satu lagi kurang jelas, Mas. Iya. Kurang jelas lagi, satu lagi. Iya. Lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang, lebih kencang. Ya. Asik. Jas. Sukses dan lancar. Betul. Isuk loro, awan loro, sore lore. Sore loro. Wah. Gendhi iki Diva iki. Kelas loro iki to. Iki padha anakku sing nomor loro. Oh, loro iya. SMA. Yen bengi iki aku ora arep ganggu panjenengan. Aja ganggu aku ya. Tak matke tenan. Bano Waktu- kamardikan. Pun kakang. Ayo. Dev. Lho kok. Wedi aku. Aja wedi. Kowe wedi apa gila? Rumangsamu. Dua-duanya, Pak. Dua-dua. Nyawang Mas Kluthuk kaya demit lho. Iso. Aja deki ora ono Nduk. Iso. Santai, Nduk, santai. Dadi nek nyawangin iki ndonga sing banter. Lihat kursi. Muga-muga anakmu besok Nggih. yen nganti dewasa iso dadi senengane wong akeh. Ya Nggih. dadi katresnane wong akeh iki. Niki. Ora trima wong kene tok. Wong Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat bahkan luar negeri. Malaysia wae tresno karo iki. Lah napa? Loh, lah iki lak arepe digawe ning Malaysia duta Indonesia to. Duta Indonesia, masalah. Hebat. Hukuman gantung. Ayo. Gantung dasmu. Kembang Ale. Kang Sukimir. Sukimir. waton. Apa terusan? Wedi aku arep dijengleng. Kowe iki ketoke bocah kaya kuping mamandel iki. Ora sah samarene lho. Ambak Yo, Mas Kluthuk iki rupane kaya nyambik ning atine lembut. Ngono. Si apik nyampe. Iki Atos. Ya omongane atos iki, Duk. Atos. Jare iki karo nyambik siapa? kowe lho ngerti buntute nyambik tok. Nggih. Angger nyabet kae nglarake lho. Malah. Bojoku Lah iki tak niki. saben lho kok meteng. Mergo buntute dhek apik ngono lho. Gunung. Tak ada Nduk. Sik. Suaramu ditata sik sing kepenak. Nenek. No. Suarane, napasnya Iya, gini, nggih, tadi Napasnya ditata. Ambil Napasnya vokal dengan pernapasan itu harus imbang. Harus gitu loh. imbang, oke. Jangan sampai mengecewakan dengan vokal yang indah. Oke, siap. Gitu Pak Sikit. Ar- Artikulasinya kudu Artikulasi. cetok. Cetok. A O I O niki cetok. Gunung mane Artikulasi, Mm-mm. napas. Nah, Oke, sama siap. gerakan mulut. Oke. Gunung. Kurang pripun? Apik. Apik, Sampai. Ya ngono kuwi apik. Nah, gunung. Rada cendil. Rada kewek sithik. Nah, Ya. Oke, Ya. yang bali nggih. Nggih. Nah, kaya ngono kuwi nek pas kowe Nah. kuwi swara tambur swara irung. Gergel niku to. Gede ya. Ngene ya, ngene ya. Ngaten ya. Rada suya ya, Mas. Dasam murate ben kumat. Lah kowe ngopo kok rekoso? Lah kene yo ngenteni jenglengane mudhun ya. Oh, lah aku ora Ya paham. ngomong kok iso. Rada ndek sikile mesti apik. Tak dong ya. Rada ndek sik. Rada ndek neh Mas, tak dong ya. Tak gitu. Iya, rada ndek neh Mas. Nyapa tok? Saya ndek ya. Kene kok akhire ngesot. Ora kepenak lho. Ayo balik ke tengah. Nah, Nicolet. Wasik.
Mas, tak takon Mas. Sampeyan pas ngene-ngene iki ya ora duwe perasaan piye ngono ya gak? Ya enek. Gak rumangsa nyapa ngono ya gak? Rumangsa, Mas. Pas ngene-ngene Ngene pok. Alah ya ampun. Jebule ya sik eling to ya. Ya. Tak kira nek gak eling. Berarti ya sik nemplek ngono lho. Itu kepinaran nih kok tas ya. Gentik lho Iya, toh, bener kayak genten toh. bener Dev, bener kayak Giliran. Lah, aku. Isu. Demek nyambik. lucu lho ini. Isu siji, awan siji. Lah, gini. Sono lore. Wah, aku ki tak manut, sampean ki tak wae Nah. kamardikan. Ah, ki Kritik karo aku kira melu-melu. Nggih, nggih, nggih. Wis, Gabriel. lehmu ngowehi telu kudu adil aja mbok bedak-bedakne. Enggak boleh, enggak boleh. Kene dibedakan. penak, kono penak, kono ya penak. Iya, betul. Gak boleh Senin banjir Selasa ning kene, Bos. Ah, Rebo Rebo Kemis. Kemis ning kene Jumat Sabtu kae. Nggih. Lah kowe Minggu ning ndi? Kene pojok dhewe kene. Oh, lah nyapa? Pijet. Mangsamu dukun nurut nopo ngono iso. Kuwi lak karepe klidik. Ayo. Panas udan Janjine kowe iki nek ngene iki sing lanang agresif iki kamu ya agresif. Coba anu kendanganmu piye? Janjine piye Mas. Nah, yo. Lihaten. Terus. Nah, gerak. Nek Mas Lutuk wis obah iki sampean yo aja meneng. Ayo jajal. Janjine piye Mas janjine kepiye leso-leso ngono jajal. Nggih, Gerakane oke, iki oke. kentrung jedol ki ngono kuwi. Ayo. Janji kosik. Malang-malang kere malah kayak walang. Kosik. Ayo. Janjine piye Mas? janjine kepiye leso-leso Nah, nek wis jo mepet-mepet genti iki, kae sing kene pojok kene. Nih, nah. Iki ada. Bar jo mepet-mepet kosik to kek nyeruntul kaya. Kowe jane turunan wergul apa piye jan-jan? Omongono. Aku semangat sama nyambe. Santai dulu, sama nyambe kamu ini. harus slow. Oke, Ayo. siap. Kamu kok kelihatan nafsu sama Mas Luduk Iya, toh? sama nyambe. Halus ning atas ya. Sampean di sini aja. Kowe lho Dik. nyambe. Nggih, nggih. Nyambe kene meret to. Heeh. Iki mbiyen ketagihan tak dilar-dilar. Coba Kaget lho. mijik. So midek iki sikile kancane yo. Janjine piye Mas? Kayak mau. Wah. Bet, lah pas ngene iki wek. Aku mah aku. Nyapa? Aku mau dadi bebek lanang. Lah nyapa? Bebek lanang ya bar macet cek wis kene kewer ngono. Oh tak dudohi ra percaya. Ya ngono tengah. Panas udan. Ya. panas udan Wasna lho. aling-aling caping Cari lurik suwe pinggire kadung dilirik wis ana sing duwe. Ya wis mek kuwi tok. Ya wis mek ngene iki tok ae. Sesuk jula-juline terus nek ditanggap neh tahun ngarep lho. Iya. Jarene ora melu-melu. Nadyan wadon sarta Komandan Puspa warna
Tasih 3 bidadari. Nggih, Bos, nggih, Bos. Terus jejere Mbak Kori iki Mbak sapa niku lagi lho? Bidadari Mbak Putri. Siap, siap, siap. Kira-kira. Ya kene. Mbak Putri kali Mbak Dinda. Ya. Bestari. Ya. Cepada nalongso jamane jaman rekoso. Urip kutune ra usah ngomel. Yen Joko yo sing temen. Bebas. Wis nek wong loro iki bocah nom-noman, Mas. Heeh. Wis kono gekno anyang-anyang kuwi. Ngurus ya. Jo, Dalem. kayak aku ngundang kluthuk aku ora ganggu gawe kuwi. Nggih, nggih. Dalem, Bos. Iki upama isih padha legane kuwi milih sing kiwa apa sing tengen. Upama dimatke tenan ngomong. Padha prawane nggih. Iya, heeh. Kowe ya Joko iki ya prawan. Kula niki lek kula pilih kabeh, Bos. Lho, siji wae. Heeh. Siji wae. Niki Sebabe sebabe bocah tak delok iki ndandeng-andeng ning irung, Bos. oh, ciri khas wong wedok nek diandeng-andeng ning ireng kuwi piye? Insyaallah bocah iki ora gelem ngambu panganan sing enak-enak senajan ta wong lanang uripe rekoso, bocah iki tetep gelem mangan, Bos. Oh, gelem dijak prihatin. Nggih. Dijak omah-omah mendukung sing kakung. Betul. Kuwi gara-gara andeng-andeng lho kuwi. Guru-guru andeng-andeng. Iya. Nek iki Mbak Putri. Idem kaya talang udan dawa. Ya sing numbasne ya Oh, sampean. ya lali aku ya. Ngono, Nggih, mainmu ngono, Nggih, Jo. Bos, niki biyen kula tumbasne, niki biyen ora dandan, Pak. Heeh. Niki biyen tau tuku idep dhewe niku ndelah iki masang kualik. Dadi kudune mlengkung irana, mlengkung mudhun dadi mlaku nang ndi kuwi ngono. Kaya belu. Ya gele midep. Gele midep. Alteco. Sing numbaske ati-ati ya kowe. Niki nggih kula niki. Dadi kula niku sinden-sinden kula tukokne kabeh, Bos. Lah iki andeng-andenge ning pipi iki. Ah iki malah nun sewu. Lek ning irung rada apik. Pipi iki aja dirabi. Sebabe. Bocah wedok ndandeng ning pipi niku bocah wedok gelem diambungi sapa-sapa. Oh. Nek omong mbok sing tenanan. Saestu lho, Bos. Niki kula ngeten iki sinau primbon. Lah iki mau sing ngelokke nyambik mau kuwi. Lho yen. Lah kuwi andeng-andenge isor lambe. Kuwi aja dirabi. Nggih. Iki bocah kuwi mesti lamis. Weh, Pinter omong. Pinter omong, sok kala lek serabi sampean seneng buka aib rumah tangga. Wadul rono. Sok kala enek apa-apa buka ning gone story WA. Ngeten iki. lah terus piye kuwi ben golek wong wedok sing apik? Didodoyan lho ngene. Kuwi ning pilingan. Wong Kene. wedok lek ndandeng ning kene. Tengah halis. Aja dirabi. Sebabe. Iki wong wedok sing jagane wong lanang. Ora gelem mikir Oh, mergo ning kene ya. ning kene iki. Terus nek wong wedok sing bekti, gemi, ngestiti, ngabdi karo wong lanang. Kowe golek bocah wedok sing diandeng-andeng ning bokong. Kuwi tak jamin bocah wedok kuwi setia terhadap suami, insyaallah bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Sik, nek ning alis ketok, kuwi ning irung ketok, ning pipi ya ketok. Terus nek ning bokong iki Carane penak, Bos. pripun? Isu budal ning pasar, Samben. samben apa pasar dicedhek ngene Nggih. ya. Angkene nek wong wedok liwat biaken. Mlaku, Mlaku nek wong wedok liwat biak. mlaku meneh, Biaken tak jamin saulan kowe. ketemu jodone. Merempul ndasmu. Ya antemi bojone. Weh, layakno bojomu setia. Lah kayak andeng iku wedi ning bokong. Ketoh matamu gowes. Ketoh gowes. Kayak biyen ya mbok bukaki ngono. Kula buka, Pak. Pas dulu kena mbok buka. Kula buka. Sret. Jan kula buka to kan. Iya. Kula sik pacaran niku. Nggih. Ya karena saya itu cinta terhadap nun saya, Bos. Saya itu selalu cinta terhadap pasangan saya walaupun pada waktu itu belum jadi istri saya. Iya. Dadi kula niku pas tanggapan ndereke jenengan tahun 2011 ngoten niku. 10 10-11 angger main ning Solo, kula mesti nukokne daster ke Solo. Keng klewer niku. Kula tukok ning ngoten delalah niku alhamdulillah. Digawe niku mulih ketanggapan ke Kali Tidu, Tuban. Iya. Kula mulih ngono, aduh, aku ngen buka lawang. Murah kok, Iya, dasare murah kae. Duh, jas ki aku. Wis digawe. Rodok tipis kae ya. Iya, aduh bojoku aku. Calon bojoku aku. Nggih. Kok semasak ya mene aku yo. Welok no. Tak krayahi to. Cek yo ngene iki to. Iya. Poma aku bojomu. Bojomu ya kowe. Nggih dasar. Kok kaya wira. Ngene. Ya. Kowe iki wanita setia. Mbok tabloki Apa foto. to iki jarinya ya. Terus mbok tabrene. Wanita setia. Alah, Wis Mas kowe Kluthuk. iki mek meneng ae karo ora nuleh. Oh, ning ngene ta ya? Wanita setia tenan iki aku.
daster kula mergo eling daster niku sing kula tuku teng niku teng klewer niku lho. Iya. 30 lho. Aku sayang banget kowe. Ya Wis ora rugi aku sok ben sampean dadi bojoku aku. Lah kok bareng noleh. Pripun? Le bojomu turun nang kono lho le. Lah sing mbok cablek sapa? Ora tuaku tiba. Akhire kowe ngaleno. Ya ora ya tak terusne enak ya. Tegese tak terusne mangan masakane marang tuwa kula niku lho. Mara tuane ya padha wae. Masak niku lho masak. Guyon ya, Dek ya. Guyon ya. Lagune napa, Nduk? Ayang-ayang. Ayang-ayang ya. Ayang-ayang saged ya. Duet mawon. Loh, aja duet nyanyi dhewe tendon, Nduk. Ya lah. Ayang-ayang ya. Ben kerja ngono. Oh. Ben kerja gundul. Sebenarnya saliyane ayang ora Aku apa-apa ikut mau bebas. kerja Wong kok aku ora iso. Ya wis, ngono dueto sing lagi rame wae ya karo gamelan Mister Mendem. Aja ane. Aja, Sam. Medun ngawi. Iya. Aja. Anu aja anu. Blitar tulung aku. Oke jane nyanyi apa kernet. Lah ben caloro sing Iya caloro sing nonton. ayang. Ndak Cah nom-nom. ndak siis. Oh anu. Medun ngawi ya Bos ya Bos. Ke juga bingunge sing pemusik lho. Medun ngawi ya. Iya. Bintang Asmara ya kene. Oke. Iya, manut. Aku manut. Lah iki kula ya cacah. Oke. Yo, langsung dadekno ya. Ora langsung. Boten langsung iki, Oh Bos. iya. Yo, sikat ya. Terminal Madiun Ngawi Dolanganku ora bakal aku ngalekake. Biyen jaman semono. Enak ya. Kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. yen aku kangen karo sliramu tak sawang untukmu ning kamar yen aku kangen sliramu tak terusno untukmu ning dompetku. Apa kowe ra krasa Tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning hatiku. apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning hatiku. War. Alhamdulillah. Sip. Ya. Gugong yo Mbak Widodo karo sampean lagune sampean yo ora apa-apa ya. Gugong Mbak Widodo. Ah, ngene. Yo, Kok. Emang dia. Ya iki sing ngurol sing jogete sing Ini iso ayang-ayang apik iki. Nggih. Ayang to. Ngono. Sampean Bang, to. ayang-ayang dhewe kono. Dewi. Ngayang. Iya. Mumpung disimak Mbak Ira saking Taiwan, Mas Pandi saking Nggih, nggih. Nganjuk, komplit kanca-kanca. Salam kula saking Pak Dasar yang di Mekah, Medina. Oh nggih. Dan salam saya untuk dulur kula wedok sing ning Norwegia. Norwegia. Ya, Aduh, mentut Norwegia dulur. karo Mbak Dwi sing ning Prancis. Weh. Ya alhamdulillah iki pas mulih ya. Dek iki dikirimi salam gawane pancing barang. Wah, elok. Kula nggih enten sing teng Prancis. Sapa? Mbak Alisa. Oh, nggih. Teng Polandia Mbak Anggun. Oh, iya. Memantau juga. Sing ning Arab kayak unta. Oh, kayak kakangmu to, Le. Kan mawon nggih lagune Mawar Bodas wae. Iya. Mboten apa-apa, sing penting Stop, sigrak. bebas. Ya. Ya to. Ya, Coba, sikat ya. Bang ya. Di Di MC ini ya, Cuk. Jarine kowe lungguh ki mung acting. sing mentul kaya wingi lho Mas, sing enek pire. Yuk, pada malam hari ini tidak lupa untuk mengakhiri acara limbuan pada malam hari ini kita beri suatu pagelaran yang spektakuler. Gayane lah. Hek, ngono lah. Hak. Widodo akan watuk.
Menyanyi kok watuk. Lagi watuk lho bos. Oh iya. Akan menyanyikan sebuah lagu apa tuh? Mawar bodas. Mawar Bundas. Budas. Bundas. Yuk kita beri sambutan dengan lemparan bataku. Bosok apa? Yuk sikat yuk. Yuk, terus. Ning hangan bibanya Matur nuwun, matur nuwun. Wah. Sembah nuwun nggih Mas. Jo klitik Git, duduk. Arianto nggih dawuh. Nggih, tak anteni kapan-kapan lunggare mancing Siap. ning Rembang. Siapa Nggih. nggih nggih Mas, Mancing nggih. bareng nggih. Nggih, Mugi-mugi Kang Baku. sedaya warga Kemiri Gedhe tansah mangke karo. Amin. Amin Pak Inggih. Insyaallah nun pangapunten mugi-mugi sedaya para piyai agung ingkang lenggahi wonten ing Miri Gedhe sedayanipun anggenipun ngluwari ujar sedekah bumi tasyakuran insyaallah sedaya ridho lan hidayah tansah mayungi keluarga agung wonten Miri Gedhe tansah pinanggih kabagyan kamulyan saha katentreman panjangkahipun sedaya ginayuh Amin, dening amin. Gusti Kang Maha Agung. Amin Amin, amin amin, amin. amin. Mbak Bilih wonten klajenipun pangapunten. Nggih. Malam hari ini mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti, murni kula lan Mas Klutuk gegojekan partainya menghibur. Menghibur kan Nggih. sebuah kesenian. Hidup dengan seni akan Indah. hidup dengan ilmu Akan mudah, hidup dengan agama akan terarah. terarah, hidup berolahraga akan semakin bergairah. Hidup Amin. dengan istri akan huha-huha. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, sembah nuwun. Insyaallah sanes sedal saged makempal sareng sembah nuwun. Nggih, sembah nuwun. makasih Mas Jo, matur nuwun Mas Jo.